sigra mingset nggenya ngabyantur kersane Sang Hyang Jagat Girinata. Nalindra ing amarta Prabu Darma Kusuma nalika semanten ing batos Njula Kepati midhanget sabdanipun nenggih Sang Hyang Jagat Girinata bilih kadang sekawan Pandhawa arsa cinemplungake wonten ing kawah Candradimuka. Bramantya Sang Darma Kusuma nadyan Nalindra ingkang boten nate duka parandene lamun duka mbebayani katingal abrit bergatak pasuryaning Sang Puntadewa kalaning jagat gawaning para dewa ambekos kaya dene wujuding Denawa saya sera pambekosing Sang Puntadewa saya gedhe awake salah kedaden dadi buta. Rataya nek kaya kene karo kepiye di Pramesti Bathara Guru. Lalu telu. Puntadewa Bramantya. Ingkang mestine aku ora nate nuruti lawan mubal babaling kanepsa nanging sagedhagan iki bareng kowe mentala karo adi-adiku papat cacahe. Werkudara Janaka kembar ora luput ora kleru arep mbok cemplungake ning kawah Candradimuka. Ladalah. Aku ora nrimakake kowe ora gelem balekke adiku papat. Oh, sungsang bawana balik kaiwangan. Oh, Mastu Nama Sidam. Skaring bawana langgeng Werkudara padha kanthi harja saprapta kita nggir wayah ulun Werkudara. Yo slamet aku tansah pinayukaning kawidadan aku ngaturake basa aku katura guru akeku. Ya Werkudara Luntampa Arjuna padha harja saprapta kita nuninggi pukulun tansah pinayukaning kawidadan kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Iya Janaka Luntampa nekula sedewa padha harja saprapta kita kula nonton pukulun kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Iya pukulun ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Iya kembar Luntampa akarya bombong tias ulun ora liwat pangestu ulun tampanana kula pun dinggo jimat paripe. Werkudara Arjuna padine kembar mara ulun nyuwun priksa lawan jeneng kita sawise sowan ana ing ngarsa ulun ana ing Bali Marti Kunda. Mara coba sapa ing minangka dadi juru wicara nggone bakal nampa pandangan ulun. Aku gandeng aku dinampa panenggak lan aku saguh makili lawan barep kakangku nggone sowan lan tinimbalan dening guru kakekku. Mula aku ingkang bakal pak atur wangsulan kelawan guru kakekku. Yen ngono kita ingin dadi juru wicara ya pancen mengkono. Kita ngerti apa to sababe dene Puntadewa ulun timbali sowan ing kaiwangan. Luwih dhisik aku tak takon. Apa sababe dene dewa nimbali kelawan titah mongko ora diwenehi keterangan. Peluputan sarta bakal duwe gawe apa dene titah mau tinimbalan dening guru kakekku klebu barep kakangku tinimbalan sowan mongko Narada ora paring dawuh apa ing dadi wigatine. Luwih dhisik aku tak takon. Peluputane Puntadewa apa mara gage prasaja. Werkudara, yekti kadang kita tinimbalan sowan ing kaiwangan jalaran darbi keluputane Puntadewa apa Puntadewa bakal ulun patra pipidana krana wani ngagem asma Puntadewa. Kita ngerti dhewe lamun Punta kuwi luhur dewa kuwi wis ngarani kanthi nganggo jejuluk Prabu Puntadewa sayekti kadang kita pambareping Pandhawa mau keluhurane ngungkuli para dewa. Ing mengkono keluputan tumraping para Jawata krana ngasorake kelawan asmaning para Jawata. Yen pancen wis entuk paringi wektu aku tak wangsulan. Mara gage kita paring wangsulan. Kena ngapa sing diluputke ning Puntadewa? Mongko akeh sing padha nganggo jeneng dewa. Klebu kadang kuwi Mandura ya kuwi Kakang Baladewa.
kaya asmane ya nganggo dewa nanging sabab apa ora mbok luputake ing angka loro sabab apa lagi iki kowe ngluputake Puntadewa nganggo jeneng Puntadewa ora biyen-biyen nalika Puntadewa lair ana ing jagat diparingi jeneng dening Kanjeng Ibu apa dening wong tuaku sakarone kena apa ora mudhun ana ing Janaloka sarta ngelekake barep kakangku nganggo jeneng Puntadewa kena apa lagi saiki atas-atas lho Di. Werkudara menika pancen kajaipun agal gruwal-gruwal, wong dosa, wong kau, wong blongo. Ning nyatanipun piyambakipun ugi leres kok. Sebabe apa kok ora ditimbali biyen-biyen nalika lair ning jagat. Lagi saiki diperkarake jeneng nganggo Puntadewa wae. Kakang Rada menika rembaganipun antawisipun kula lan Werkudara. Kakang Rada kula atur kendel kemawon sampun ngantos tumut-tumut. Ha nggih, ning panjenengan kudu ngati-ati. Sampun ngantos panjenengan mangke ngantasipun panjenengan ku dewaning para dewa kok kalah rembug karo titah menika mirang-mirangaken to. Monggo nyatanipun ingkang nganti sowanipun para Pandhawa sekawan menika ingkang raka istiqamah dal-dal. Kula ya melu wirang. Kakang Rada kula aturi kendel kemawon. Ingkang sabanjure apa? Ingkang bakal mbok takokake guru kakeku. Werkudara apa? Keluputaning kadangmu ora mung nganggo jeneng Prabu Puntadewa nanging uga ana panunggalane. Panunggalane apa para gage kowe paringa pangandikan? Panunggalane ora kejaba mung nggone kadang kita wani nganggo gegelung keling. Sabab ngerti yo ngagem gelung keling mono amung dikeparengake para brahmana pandhita ingkang kasutapane wis sak traju sak babak kelawan para Jawata kaya ta Eyang Muwyasa ing Saptawarga. Resi Kanwa, Resi Rama Parasu kae diwenangake nganggo gelung keling. Nanging sabab apa dene kadang kita pambayun ya kuwi si Puntadewa dudu jejering Brahmana. Jejering Nalindra teka wani ngagem gegelung keling kuwi gegeleputan tumraping para Jawata. Mula dina samengko kadang mulun timbali kejaba kudu tanggung jawab babakan nggone wis ngrasuk ageman nganggo gelung keling mau Bratasena. Yen entuk tak wangsuli Maragage aku tak matur karo guru kakekku. Ya, kita matura kepiye? Monggo pawadan kita nggon kita bakal matur kelawan panjenengan ulun. Barep kakangku ngagem gelung keling kae ora saka karepe dhewe. Nanging saka digelung dening Kanjeng Babu Kunti. Mula yen to sampeyan areng ngluputke babakan nganggo gelung keling, aja ngluputke barep kakangku. Barep kakangku mung sak derma nglakoni. Nanging luputna ing gelung karo barep kakangku ya kuwi Babu Kunti Talibrata. Iki ingkang sepisan dene angka loro. Tak baleni rembuku meneh. Sak ngertiku barep kakangku nggone nganggo gelung keling kuwi ora ana nalika dheweke dadi Nalindra. Nanging wiwit bocah, wiwit jabang wis nganggo gelung keling. Kena ngapa dewane kok ling ngributke lagi saiki, ling gawe perkara lagi saiki. Yen ngono aku iso ngarani yen tonggugon mung ngluputake lawan barep kakangku mau sayekti ora saka jroning atimu sing jero guru kakekku. Nanging pancen ana menungsa sing ora seneng karo Pandhawa. Tumuli matur kalawan kowe lan kowe didedit suwun supaya goleki keluputane Puntadewa lan Pandhawa. Tumuli sampeyan ngluputake Puntadewa babakan nganggo jeneng Puntadewa lan ngluputake barep kakangku nggone ngagem gelung keling. Ya ngono apa ora? Aja mbok tutup-tutupi. Kowe dewa ora bloko karo titahe. Selawase dadi dewa ora dipercaya karo titahe. Yen kowe ngakoni perkara iki dudu saka atimu dhewe, ning pancen eneng sing jaluk supaya Pandhawa dicilakake. Mbuh piye carane kanthi kekudung asmaning Sang Hyang Jagat Girinata sing mangreh para kawula lan para titah ana ing jagat raya iki. Iya apa ora, Bathara Guru? Kakiat risang kapirang rinangkul kinembet kembet dosang reknaning pawana ya si tukang walang adi ya si tukang sing tias ya si tukang kutu kering ing
dayang wak wong mbok bolong kali cedhe sapa sing gawe. Tenan to? Ngati-ati lho, Di, ngatos-atos. Sajae Werkudara sampun dungkap dhateng lelampahan ingkang dumados wonten ing Suralaya. Lah, mungsuh titah ning nek pancen prayitna atine lah menika kedang atos-atos. Kakang Mrodo kula aturi kendel kemawon. Kendel das pundi om jenengan badhe kebuka kewiyak wadine kok kendel-kendel pripun? Nek kewiyak wadine kebuka wadine niku mboten sampeyan tok sing nandhang kewirangan ning rada sak dewa-dewa liyane ya padha nandhang kewirangan merga kula menika ya pantun sandhap padha paduka Adi Pramesti Bathara Guru. Das pundi menika? Ayo, arep bloko apa arep kumbi apa arep selak? Nyatane wis dibatang karo Werkudara. Pripun niki, Di? Kakang menawi kula mekaten kula badhe prasaja kaliyan pun Bratasena. Lah wis kula menika wis nutup-nutupi kula rawuh wonten ing Garing Amarta dipun dangu dening pun Puntadewa. Puntadewa nyuwun priksa dhateng kula. Wonten menapa dene kula badhe katimbalan sowan? Aku ora ngerti. Bareng kula ngatur kados mekaten wonten mriki Werkudara mbuka wadi menika kala wau. Lah kula menika kaya wong kaya diorek-orek rai kula ing ora bakal ilang selawase urip. Wirang kula mboten kanten-kantenan. Mula gage ora usah mbok tutup-tutupi, ora usah nganggo wirang. Luwih wirang yen tuwa nyingetake nggonmu goroh karo titahmu. Yen tumrapaku aulung wirang ning jujur. Tumrapaku luwih becik, tumrapaku luwih apik. Werkudara, nggih. Pancen ana ingkang nyuwun supaya ulun paring pidana kaliyan para Pandhawa. Wah, ora lidok jaring wong daplok. Ora kejaba mung Pandya Bathari Durga ingkang kepengin Pandhawa musna saka lumahing bumi kureping langit. Mula tumuli ulun nimbali kalahan Puntadewa jalaran kekuwataning Pandhawa kuwi mapan ana ing Puntadewa. Yen to Puntadewa tekaning pati, kita Janaka lan kembar datan darebi kekuwatan apa-apa. Ibarate angel mijet wae ngranti suwe banyu sinaring. Lah wis, wis. Lah wirang mboten kanten-kantenan kados mekaten menika, wah. Pokoke kula mboten melu-melu lho, Di, kula mboten tumut-tumut. Gandeng sedaya sampun kawanguran monggo ingkang badhe ngrekod daya ning pokoke kula mboten melu-melu tunggak waru godhong dadap nerada ora melu-melu ora melu nggarap. Yen pancen sing jaluk Bathari Durga aja nganti gawe gelaning permoni utawa Bathari Durga. Aku ngerti yen to Bathari Durga kuwi nadyan kaya ngono wujudane lan wis disetrakake ning jagat. Ning ujaring para sepuh kuwi tetimbangane kakek guru. Mula dosa apa yang bakal mbok sandang yen kowe ora mituruti lawan tetimbangamu. Yen ngono kita wis ngerti apa kang bakal ulun paringake lawan jeneng kita. Ora usah dadak tido-tido. Yen pancen karmene paukuman karo aku Jelamprung lan kembar paringa dawuh. Yen pancen kita wis ngerti apa yang bakal ulun patrak wae kelawan jeneng kita, ya kuwi wujuding paukuman. Supaya aja nganti ulun dinakwa yen to mentala kelawan jeneng kita, saiki kita nyuwun dipidana kepiye. Lah wis engko kriwikan dadi grojokan, geguyon dadi tangisan. Yen pancen karep matrapi paukuman karo aku sasedulur, aja tanggung-tanggung. Aku enono paukuman ingkang sing abot dhewe. Weh, Werkudara aja sembrono lho. Ora kita njaluk dihukum sing abot dhewe kuwi piye? Paukuman sing abot dhewe kuwi ora ala kejobamu cemplungake ning Kawah Candra Dimuka. Pancen kuwi sing tak ajab. Weh, diajab piye? Aja sembrono lho Werkudara. Candra Dimuka kuwi genine panase ya kuwi 800. 800 apa? 800 kilo. Panase ngungkuli panas Madyapada, panase geni Madyapada aja sembrono. Ora, aku ora wedi karo panase Candra Dimuka. Dadi yen ngono cetha, ya ora usah dadak tak ambali yen pancen karmene paukuman karo Werkudara. Cemplungno aku sasedulur ning Kawah Candra Dimuka. Werkudara, kowe iki piye ta? Kowe iki kok mati tenan? Mati ya wis ben. Nang nganti kita kuwi ora ana iki mengko jagat geger. Geger ya padha ditanggung dhewe. Wah. Mergo sarana aku mbok cemplungake ning Kawah Candra Dimuka. Bakal kasembadan penjangkaku. Kita darbe panjangkapa kuwi dudu perkaramu, kuwi perkaraku. Sing wigati aku cemplungno ning Kawah Candra Dimuka. Ikhlas kelawan nyawa kita, ora ikhlas sebab apa? Dosa apa sing bakal tak sandang yen aku wani karo guru kakekku. Jer kowe sing dadi lantaran anane aku sarta anane penguripaning Werkudara lan para Pandhawa.
yen to pancen kaya mengkono ulun bakal nimbali Sang Hyang Yamadipati dinun papakake ana ing Kawah Candradimuka. Ora usah dadani nimbali Yamadipati. Adiku terus tak gendonge aku njaluk palilah lan nyaketi Kawah Candradimuka. Wah, Werkudara kita ki wiaja kaya ngono. Wah, kowe menengo. Ora usah melu-melu. Yen pancen kaya mengkono mangsa bara nglawan jeneng kita, Aku njaluk pamit. sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Bratasena Werkudara. Sampai kok digawe aja nganti Awistara nek musuh Pandhawa tetep bobol, tetep dadal. Kula menika sampun ngampet-ampet lho, Di. Wonten ing negari Ngamarta menika dipun dak suwuni prisa dening pun Puntadewa. Kula menika matur menawi kula menika mboten ngertos wigatosipun menapa. Bareng dumugi mriki lah kok saya ngegel, saya ngalila. Sampun ngantos kawatir Kakang menika mangke menawi wonten menapa-menapa kula ingkang tanggel jawab. Mangga menika Werkudara Janaka lan kembar sampun jumujug wonten ing Kawah Candradimuka. Menawi ngantos kawanguran Puntadewa, lho menika lho. Menawi ngantos kawanguran Puntadewa, Puntadewa ndenangi adi-adinipun dipun sikara dening Paduka Adi Pramesti Bathara Guru. Puntadewa mboten trima minggal wonten ing kayangan. Puntadewa menika ingkang kula jangka ulun pejahi babar pisan. Wah, Raidian. Menawi Puntadewa dipun pejahi ingkang gadhahi Pandhawa mboten trima. Sinten Kakang? Bathara Kresna. Wayah jengandika Nalindring Darawati mongko menika titisipun putra Paduka Sang Hyang Wisnu. Menawi Kresna mboten trima, Kresna minggah kayangan ulun pejahi babar pisan. Wah, elok tenane Dian. Sama-sama diwateni. Kresna pejah, Puntadewa pejah. Lah menika ingkang gadhahi Pandhawa ingkang gadhahi Natandrawati mboten trima. Sinten Kakang? Kakang Semar minggah wonten ing kayangan sak anak-anake ora ta ya kowe. Takon Pandhawa nendi? Panjenengan boten saged paring pangandikan Semar ngamuk sak anak-anake. Gareng ya ngamuk, Petruk ngamuk, Bagong ngamuk. Ora ta ya kowe. Ajeng mawateni no. Semar niku saklare ora ketok. Mboten iso dipateni, Di. Nika niku nggawa diesel dhewe kok. Mboten bakalan iso dipun pejahi. Mangke menawi perkawis Semar menika kula ingkang badhe tanggel jawab. Oh Mastuna Musidam. Sekaring bawana langgeng boya pangling iki kaya wayah ulun Nalindring Amarta putu Prabu Darmakusuma. Padha raja saprapta kita nggir. Tan sampinaning kawidadan niring sambikala kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Iwang Pukulun. Ya ulun nampa. Puntadewa padha raja saprapta kita. Inggih Pukulun Sang Hyang Bathara Narada kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Ya tak tampa. Tap-tapan atiku bareng kita sowan ngabiyantara ning ngarsaning Sang Hyang Jagat Girinata. Puntadewa wonten paring dawuh Pukulun. Ana wigati apa dene kita sowan mongko tanpa tinimbalan. Mara darbiatur matur marang panjenengan ulun. Sewu kalapatanipun ingkang wayah tadah wadana Pukulun. Estunipun anggen kula sowan ngabiyantara Iwang Padi Pukulun Sang Hyang Jagat Girinata ingkang sepisan ngaturaken sembah bekti kula kunjuk. Dene dungkap angka kalih kaprawasa ing manahipun ingkang wayahipun Puntadewa sareng kula nyumurupi kadang kula sekawan binayong dening Sang Hyang Kaneka Putra. Nalika semanten saya dangu kula waspaosaken saya awas kuwatir sumelang saklebeting manahipun ingkang wayahipun Darmakusuma imbanipun kadidin dene ninggal jabang wonten nepi ning Balumbang.
Tumunten sasampunipun kula pamit kelawan Yayi Twara Drupadi, kula sumusul dhateng para Pandhawa estining manah netepi dhateng ingkang sampun kelampah lan sampun dipun midhangetaken dening sak kathahing titah ing mapan wonten ing jagat. Bilih Pandhawa menika ibaratipun antiga sak petarangan. Paribasanipun sedaya pecah setunggal kedah sami ngraosaken wondene mukti setunggal sedaya kedah sami ngraosaken. Mila Pandhawa menika mboten saged dipun pisah-pisahaken tumunten kula sumusul kadang kula wonten ing Kayiwangan Suralaya Pukulun. Namung kagiyating manah kula sareng kula dumugi wonten ing Kayiwangan teka kula mboten ngawuningani wontenipun kadang kula sekawan panenggak panengah tuwin kembar lan wragil. Wonten pundi Pukulun kepareng hamba bareng dhateng ingkang wayahipun Darma Kusuma. Kakang Rodo kadipundi? Tunggak warung tengah dadam. Ora melu-melu. Kok ngaten niku lho wis ora iso mikir. Terus pundi lajeng wangsulan sampeyan? Ora taya wae. Kula wis ngawatirake nek nganti Mudadya menika wani sowan nyuwun priksa. Lah cilaka wis. Inggih Kakang, inggih. Saenipun malaka kemawon. Ditutup-tutupana mangke menek konangan malah ketiwasan, malah kewirangan. Mekaten Kakang. Inggih. Puntadewa wonten maring dawuh Pukulun. Dadi Wruhanira. Ingkang sekawit kita wis paring palilah kelawan kadang kilo 4 supaya dadi wakil kita sowan ning Kayiwangan. Lan ngerti yo. Sejatine ulun nimbali kelawan jeneng kita bakal ulun patrapi paukuman krana kita wani ngagem asma Puntadewa ingkang tegese keluhurane ngungkuli Warangkara Jawata. Ing ngangka loro kita ngagem gegelung-geling uga keluputan tumraping kadewatan. Mula sejatine lamun kadang kita sekawan 4 mau ora dadi wakil kita ingkang sowan sayekti kita ingkang bakal ulun patrapi paukuman. Nanging gandeng sedulur kita 4 ing minangka dadi wakil kita, dina samengko sedulur kita wis bakal nampa paukuman saka panjenengan ulun. Dene paukuman ingkang dipilih dening kadang kita panenggak Siwerkudara Tanalika Jabamung kacemplungake ning Kawah Candradimuka. Mula wektu dina iki Pandhawa mapan ana ing kisi ing Candradimuka mung kari ngenteni wahyaning mangsa kala nggone cemplung ning Kawah Candradimuka Darma Kusuma. Mingset nggenya ngabyantur kersane Sang Hyang Jagat Girinata. Nalindra ing Amarta Prabu Darma Kusuma nalika semanten ing Batos Njala Kepati midhanget sabdanipun nenggih Sang Hyang Jagat Girinata bilih kadang sekawan Pandhawa arsa cinemplungake wonten ing Kawah Candradimuka. Bramantya Sang Darma Kusuma nadyan Nalindra ingkang boten nate duka parandene lamun duka mbebayani katingal abrit bergatak pasuryaning Sang Puntadewa kalaning jagat gawaning para dewa ambekos kaya dene wujuding Denawa saya sera pambekosing Sang Puntadewa saya gedhe awake salah kedaten dadi buta. Rataya nek kaya kene iki arep kepiye di Pramesti Bathara Guru. Lalu telu. Puntadewa Bramantya. Ingkang mestine aku ora nate nuruti lawan mubal babaling kanepson nanging sakedhagan iki bareng kowe mentala karo adi-adiku 4 cacahe. Werkudara Janaka kembar ora luput ora kleru arep mbok cemplungake ning Kawah Candradimuka. Ladalah. Aku ora nrimakake kowe ora gelem balekke adiku 4. Oh, sungsang bawana balik Kayiwangan.
ora wedi. Ulun ki ngerti ya kita ki Puntadewa, arep kita greng-greng kaya ngapa. Ulun ora wedi. Kowe ora mlayu Bathara Nrada. Aine kok mlayu-mlayu demen darani maling. Bengi-bengi kok mlayu-mlayu. Ora wedi karo aku. Ulun ngerti kita kuwi sapa. Dadi ulun ora bakal wedi lan jeneng kita. Bathara Guru. Ben, pancen pakartine luput nuruti kalawan ya kuwi pamuthahe si Bathari Durga. Ha wis kono sakarepmu. Yen ngono aku tak ngoyak Bathara Guru. Doyak kono wis doyak pokoke nganti kecekel. Dilengel-ngeli. Ingel-ingel. Bablasen nih. Diingel-ingel-ingeli. Jingel-ingel. Diingel-ingel wis kana sakarepmu kono. Ning kita aja ngatutke ulun lho, ulun ra melu-melu lho. Ulun ki mung dewa dadi kongkonaning dewaning para dewa. Dadi ulun nimbali kalian pun Pandhawa papat mau ya sakti mung mituruti panjaluke Hyang Pramesti Bathara Guru pandanganing Sang Hyang Jagat Girinata. Ulun ora ngerti, ulun ora kleru. Yo. Iya. Aja mbok cokot. Iya. Yen ngono sekejakno lenggah ana ing kene aku tak ngoyak Bathara kuwi. Doyak digawe gila, digawe kapok wae Bathara kuwi. Jajalan gugu karepe dhewe wayah ulun. Aja banget ngono muja kelawan bramantianing kakung kado kepanasan. Wekasan kita wujud brahala kaya mengkono. Ngrusak pepasaning kadewatan, ngrusak kayiwangan. Ayo, mbok sirep ora? Nganggo tirtaning kesabaran. Ora mbok sirep kamur-kamur aja takon dosa penyarian keduga melikung karo kowe. Getak kontal. Iki eneng dewa kok ampuk tak getak ora kuntal. Anoe goblok. Sepatuku tak talekke wit. Sengara kuntal. Wah, dewa kok kokehan. Olah sepatune ditalekke wit ora bakal iso kuntal. Pedhot ya. Ora. Sinuwun wilujeng. Ya, slamet Kakang Semar. Praptaku nang Karang Kadempel. Ndara Baladewa. Ya, Semar. Slamet praptaku nang Karang Kadempel. Bekti kula, Ndara. Bekti kula, Gus. Bekti kula, Den. Ana kawan Gareng Petruk Bagong tak tampa. Ndara Baladewa, Ndara Baladewa. Ndara Baladewa bekti kula. Ya, ana kawan Gareng Petruk Bagong tak tampa. Wah, tegas tenan. Lho, tak tampa. Terus yo apa jenenge Mibawani. Aku tahu ngono nang ngarepe masyarakat ngono. Ana sing muni silet ngono. Aku ora Mibawani kok soalé kok. Heeh ya sampeyan. Enten apa Gus? Kakang Semar. Mirtu turut pawarta ingin wis ndak tampa para Pandhawa. Sawetara wektu mapan ning sanggar pelanggatan Maratacoba. Gandeng aku ora diparingi priksa dening Kyai Prabu Darmakusuma yen to Kakang Semar napa dawuhing Kyai Prabu Puntadewa
Apa to sababe dene Pandhawa sawetara wektu mapan ing sanggar pelanggatan? Nek jane kula mboten dipun keparengaken matur dhateng ngersanipun sinten-sinten wong diwanti-wanti kalih Sinuwun Punta. Ning gandeng Sinuwun Kresna sing dangu kaliyan kula mboten ajeng selak. Napa sing dilakoni dening para pundhen kula Pandhawa sami semedi wonten ing sanggar pelanggatan estunipun nalika semanten namung nuruti dhateng krentekipun Ndara Werkudara. Anggenipun kepengin nyuwargakaken dhateng tiyang sepuhipun nggih menika Sinuwun Prabu Pandhu lan Dewi Madrim ingkang nalika semanten sampun mapan wong tempat suci manjing alam pamancat nanging cariyosipun Sinuwun Prabu Pandhu ingga sepriki tasih lenggah wonten ing Kawah Candradimuka. Lho. Paman Prabu Pandhu isih lenggah ning Kawah Candradimuka. Kok Semar kowe aja ngawur-ngawur. Paman Prabu Pandhu kuwi biyen nalika semana kondhang singa singaning Nalindra. Turta kabeh padha ngerti yen to Paman Prabu Pandhu kuwi ora ana tumindak ing ngala. Nggone dadi ratu dadi pengayoming para kawula, yen perlu dadi pengayomaning para Nalindra sak donya iki. Nanging sabab apa? Bareng tekaning janji manjing ning alam pamancat, teka manjing ning Kawah Candradimuka. Kaya aja gawe perkara. Kula mboten gawe perkara ning pancen iki enten critane. Sinuwun Prabu Pandhu niku pancen mustikaning Nalindra, bebasan ratu sing mboten nate klepetan dedosan. Sugengipun dipun dharmakaken kagem ngayomi dhateng kawula lan ngayomi dhateng sesaminipun Nalindra. Ning apa to sababe? Lah kok dadak manjing enten kawah. Niku janjane ora kok merga keluputan. Ning netepi karo janjine. Lho kok sik. Janji sing endi? Kok sik janji sing endi Semar? Nalika Dewi Madrim angidam-idam kaworan kepengin nitih Lembu Andini saka tresnane ingkang garwa ngantos Prabu Pandhu nyuwun dhateng Sang Hyang Jagat Girinata inggih Bathara Guru nyuwunaken ngampil Lembu Andini sakmangsa benjang telasing tulising Nalindra Ngastina Prabu Pandhu sagah manjing wonten ing Kawah Candradimuka. Lah niku sing jeneng janji niku kudu dilakoni sing jeneng wong utang niku kudu nyaur wong jilih balekake niku wis dadi kodrat sing kudu dilakoni. Mula Sinuwun Prabu Pandhu lenggah wonten ing kawah menika mboten kok awit dedosanipun ning nyaur dhateng menapa ing sampun nate dipun ucapaken nate dipun janjekaken. Jagat Dewa Bathara jagat Pangesungkara. Lah banjur sambung rapete karo para Pandhawa kepiye Kakang? Ndara Werkudara sing nalika semanten tasih muda ngawruhi piyambak Jawata nyemplungaken Kang Rama dhateng kawah ning dipenggak kaliyan ingkang Hyang Abiyasa supados nengga wahyaning mangsa kala. Ning jeneng lare menika kudu isa nyuwargake wong tuwa, kudu isa mikul dhuwur mendem jero karo wong tuwa. Lah niki enten riki niki sing ajeng dilakoni dening para Pandhawa. Gandeng Pandhawa menika wis disekseni dening jagat mustikaning para satriya, mustikaning para titah. Mula Pandhawa duwe gegayuhan sing luwih luhur inggih menika nyuwargaken dhateng tiyang sepuhipun supaya mentas saking kasangsayan Kawah Candradimuka. Sinuwun Darawati. Semareka ten prayitna samuriris eka balik titiyani kandayani trisanya purnama sasi gilar-gilaran ing tengah latar milang lintang Bima Sekti dereng ngantos paripurnaning Bawacana katrenjo plajaring Sang Hyang Jagat Girinata merpeki nglenggahing nata Ndarawati Wanata Mandura tuwin kira Semar Badranaya Semareka ten prayitna semuriris
Pangekon sing langit kelap-kelap katon lir kincanging risang mawe kandung sabaran katulu wukir moyak mayik saking dias baliwur kemarin kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk pukulun ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Manik Maya lha iki Kresna Luntompo Baladewa Luntompo Kakang Semar bekti kula kunjuk iya sumengko tindak paduka Ewang Adi Pukulun sajaipun ana wong wigatos teka dewaning para dewa paduka ngrasuk jawataning para jawata tedhak wonten ing Madyapada mengko wigatos ing kados pundi Pukulun Kresna wonten maring adhawu ulun nyuwun senjata pitulung tumbak kenceng kelawan Nalindring Ndarawati wayah ulun Sri Bathara Kresna yen perlu wayah ulun Mandura ya kuwi Baladewa wonten menapa kayewangan rusak kayewangan geger awit pangamuke yaku yaksa kedadian saka Puntadewa ingkang murka mubal-babal karepsaning si Puntadewa Si Darmakusuma wekasan ilang tabeting Kanalindran wujud yaksa ingkang gawe geger kayangan satemah motho-motho lan panjenengan ulun lho Nyai Prabu Darmakusuma dados yaksa pancen mengkono Narayana Semareka ten prayetna Semurire seka balik Titiyane gandayane trisanya purnama sasi anane geni nek ora ana sing ngurupke tangeh lamun iso mbabar wujud geni ayo saiki kowe tak takoni Manik Maya ora mung kowe mudhanana ing donya terus kowe njaluk tulung karo Sinuwun Dwarawati lan Sinuwun Baladewa ning kowe sik tok sumbering perkara kudu tok jlentrehake tok sumbering perkara kudu tok babarake aku gelem nulungi karo kowe ning kowe kudu jujur Sinuwun Darmakusuma kuwi Nalindra ingkang selawase ora nate duka ora nate nesu ning sebab apa lah kok sagedhakan iki panjenengane duka nganti ilang tabeting Kanalindran wujud buta gedhe ingkang ngrusak kayangan Sinuwun Nalindra ngamarta Prabu Darmakusuma nek ora mbok warai aku kuwi luwih hafal pambegane ayo kowe bloko ora Manik Maya Kakang Semar Kakang Nayantaka sewu-sewu kalepatanipun ingkang ngrayi tadah wadana ngapa Puntadewa ngantos murka kados mekaten krana prasaja kemawon piyambakipun bilani dhateng kadangipun sekawan Werkudara Janaka tuwin kembar ndaraku Werkudara Janaka lan Ndara kembar piye nalika semanten kula utusan kelawan Kakang Narada supados andhangu Puntadewa sowan dhateng Suralaya nanging kadangipun sekawan boten ngeparengaken tumuntun Werkudara Janaka lan kembar ingkang dados wakilipun kok sik kowe utusan rada ndhangu karo ndaraku Puntadewa ki wigatine inggih nyuwun pangapunten Kakang kula nampi penangisipun Bathari Durga ingkang dipun suwuni tulung dening Kurawa kinen damel pejahipun Pandhawa langkung-langkung Durga mutah bilih sedaya wadya balanipun sami keluwen para berkasaan jim setan sanget-sanget anggenipun kepengin anedha dagingipun tiyang Sukerta ngemuti kalih perkawis menika saha kula nampi penangisipun permoni tumunten kula ndangu kelahanipun Puntadewa ing pengajab badhe kula lepataken nadyan kalepatan menika kula pados-padosaken ingkang wigatos supados sak mangke Puntadewa katingal lepat tumunten kula cemlungaken wonten ing kawah nanging Puntadewa boten purun sowan tumuli dipun wakilaken kadangipun sekawan sak mangke Werkudara Janaka tuwin kembar manjing kawah wekasan Puntadewa murka kados mekaten menika Kakang wah kakrokane kowe
Manikmaya. Kowe iki dewa apa? Mestine sak kelakuanmu kuwi iso ditulat dening para kawula, ditulat dening para titah sing urip ning jagat. Lah nek dewane wis isih gampang mengeng ngadeke kaya ngono, dewane isih gampang menggok. Lah kaya ngapa lelakoning para titah ning Janaloka? Sak tingkah lakumu ki ditulat karo para titah sing jemrimapan ning jagat iki. Ming perkara penangise Durga, lah kok kowe mbajur mentala karo wong sing ora luput. Kowe mentala karo wong sing ora dosa. Pandhawa ora luput, Ndara Puntadewa ora kleru, mbok cemplungake ning kawah Candradimuka. Wah, iki lho, ning kene iki dumadining tembung sapa sing salah bakale seleh. Sapa sing luput bakale kawistara, nadyan mbok delik-delikke nggonmu bakal munasika karo ndaraku Pandhawa. Ning ala iki ora bakal tumama ning becik, mesti bakal ana wong kang nuduhake wong kang tumindak ala iki mesti bakal ketara. Wis to, nek ndi papan apa wae sing mbok lakoni, nadyan mbok delik-delikke wong salah, wong luput iki bakale ketara. Ning kene iki aku sing ora nrimakake. Semar ki sing ngomong Pandhawa, nek eneng apa-apane Pandhawa, aku njaluk ijol karo kowe manik. Kakang Semar, kula sampun ndodho ing kalepatan. Nadyan kula kedah nampi paukuman menapa kemawon kula nderek. Waton sak mangke kula dipun ayomi saking pengamukipun Puntadewa. Nang kene iki kowe krasa ora Manikmaya, arepa kowe dewa duwe panguwasa, kowe duwe kasekten sing ora iso diukur. Ning wong sekti, wong sentosa, wong digdaya, wong duwe panguwasa ki nek kleru wis ora duwe kekuatan apa-apa. Buktine kowe wedi karo ndaraku Puntadewa, kowe kalah karo ndaraku Darmakusuma. Nadyan panjenengan iki ming titah, ning nyatane iso ngasorake kekuataning para dewa. Mula aja sok ngembe karo wong ringkih, aja sok ngilani karo wong sing ora sentosa, karo wong cilik. Inggih, Kyai Semar. Kula ndadha ing kalepatan Kakang Badranaya. Kula kedah kados pundi? Kula sampun ndadha ing kalepatan Kakang Semar. Aduh, kula teka mekaten lampat paduka wangat dipukulun. Mentala dateng kadang-kadang kula para Pandhawa. Waduh, pukulun menika kados pundi? Menawi ngantos kadang kula sekawan Werkudara Janaka kembar menika mangke mboten saged waluya nirmala Temajati medal saking kawah Candradimuka. Menawa jagat menika mangke badhe keker krana para Pandhawa menika tusane ngadil ngembadhe anyirep tuwin damel tentrem jagat sawigung Pulun. Waduh, Pulun, pukul. Ayo kados mengaten lampah wadi pukul. Jan. Wah, Pulun. Ki piye iki ya kapake iki? Menungsa ora tatanan, dewa ora tatanan. Gugu ngarepe nganti ndaraku Werkudara Janaka nekula sedewa ora kondur ning negara Jepang Panolang. Ngamarta aku ora nrimake. Ngene. Nek kowe pancen ndodho ing keluputan tegese kowe ora bakal wirang. Inggih, kula mboten badhe ajri kalian wirang. Kowe nyemplung kawah. Ndaraku Pandhawa isih urip, isih sugeng apa wis kobong. Salirane nadyan wis gawe gari balung merga kobong dening Candradimuka entasen. Nek isih sugeng tegese kowe slamet. Ning nek ndaraku engko wis padha kobong eneng kawah Candradimuka, rongkongane ndaraku tak nggo bukti sowan Sang Hyang Asih Pranamba. Pidanane apa kanggo kowe aku ora ngerti. Aduh Kakang Semar, ora aduh. Iki tanggung jawabmu. Ora aduh. Ora kabak-kabake kok aduh. Nek njaluk tangane siji. Arep nggo ngopo, Gong? Aku ngono e. Nyok keju e sing ki. Oh. Caedan ora. Sago ora? Inggih, kula saga. Nek sago brahala aku sing methukke kowe nang kawah. Ning nek isih sugeng, syukur tegese kowe isih slamet. Tegese kelakuanmu isih diapura karo sing gawe jagat.
Ning nek ndaraku mengko sedo ning Kawah Candadimuka dintas mingkari rongkongan. Rongkongan papat tak aturke Sang Hyang Mahardikengrat ya Sang Hyang Pulun Bathara Wenang. Men dinggo bukti kowe bakal nampa pidana Bathara Guru. Kakang Semar, kula aku wae sing mapake kridaning Kyai Prabu Darmakusuma. Wah, tandake tenaga. Sampeyan ngajeng dadi buta to? Ha to, ajeng pamer, ajeng pamer. Kyai semanten iki wis do ngerti nek Sinuwun Kresna niku nek nesu dadi bala 1000. Aming 1000 kok mempenge ra jamak-jamak. Sampeyan meneng mawon. Kadangku Pandhawa papat niku dadi tangguhane Bathara Guru. Lah terus Kyai Haji, kula sing methukke nek kira-kira mentala nguntal Semar ben duntal Semar mboten apa-apa. Jor lakune ngangin kukurang graning arga kara gurnita kagiri-giri horep bumi prakembita padula mangambak-ambak lesus swara pinusus. Wah, jlambrong wonten dawuh Mas Nakula Sedewa. Wonten dawuh Mas, iya wonten dawuh Mas. Aja wedi mati. Ngarep iki Kawah Candadimuka ngelingono lan kowe eling kang dadi dawuhku kekarepane Werkudara. Wah, muga-muga dewa ngayomi karo kowe lan aku. Yen pancen Pandhawa ora luput, yen pancen Pandhawa ora kleru lan ora duwe keluputan tumraping Manikmaya kakekku, ujaring para sepuh ngandhake nadyan panas dikaya ngopo kowe karo aku ora bakal kobong ana ing jroning kawah. Ayo diteruske ban kelakon penjangkane awake dhewe. Sirep-rep panasing Kawah Candadimuka jinemplungan Pandhawa sekawan Sang Werkudara Janaka miwah kembar eling-eling mustikaning satriya datan darbe kelapatan tumraping para Jawata mila datan kawasa ngobar angganing Pandhawa sekawan kadya kumangun jeneng pangidika Sang Werkudara. Wah, Pandhu bapakku kowe nendi? Ingkang mapan wonten dasaring kawah menika ta warnane duking muni Nalendra ing Astina ingkang sampun mapan wonten ing Kawah Candadimuka anetepi dhateng perjanjen nenggih sanata Prabu Pandhu Dewayana ya Prandu Dewanata sinandhing keng garwa nenggih Sang Dewi Madrim nadyan kinupeng geni mangalat-alat parandening mangke tasih ketingal tajem saliraning Sang Prabu Pandhu Dewayana miwah Sang Dewi Madrim kayatan karaos lamun kinupeng wujuding geni mapan wonten ing Kawah Candadimuka dadak sakuling mangke
Wisnela panjriting para sukma ingkang nandhang pasiksan jelek. Sang Werkudara anggendhong kadangipun 3 nengge Sang Arjuna tuwin kembar. Dadya kandhek lampahing sang panenggak wau. Oh. Tenger Sang Bratasena miwah Raden Arjuna datan ngantun Raden Nakula Sadewa mulajak ngajenging Sang Werkudara nadyan sedaya genining kawah sinawang awujud abrit parandening mriku wonten hakne ingkang wujud biru maya-maya datan amblerengi dadya kandhek lampahing sang panenggak Srika kawiyos pangandikaning Sang Werkudara. Wah. Suwene aku goleki menyang endi dununge wong tuaku sing jarine isih mapan ana ing kawah. Ana sesawangan sing elok. Kabeh geni candra dimuka ingkang obong sukma. Warnane kabeh wujude abang. Nanging jebul iki ana wujuding geni biru loro cacahe ingkang gawe adem sarta gawe ayem. Apa pancen iki wujuding sukma ingkang wis diapura dosane teka kaya ngene wujudane. Jagat Dewa Bathara ya jagat pangestu Nggara. Werkudara ora kira babar pisan lamun pun Rama bisa nyumurupi kelawan sira kulup. Saiki sira wis ndungkap dewasa, Arjuna sira uga wis ndungkap dewasa. Nekula Sedewa pinten tangsen anakku nggir, anakku bocah kembar. Anakku pinten tangsen Nekula Sedewa apuranen ibumu Yunggir. Wiwit kowe lair kowe ora tak gendong, kowe ora tak mong pinten tangsen Kanjeng Ibu, Kanjeng Ibu. Oh, Kanjeng Ibu. Wah, Kanjeng Rama. Kanjeng Ibu, mboten kinten babar pisan bilih. Dinten samangke kula saged pinanggih paduka Kanjeng Ibu. Kanjeng Ibu kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk Ibu. Anakku kembar. Aku sing njaluk ngapura. Aku dudu ibu ingkang becik. Ora iso kula wentah kowe nggir cah bagus. Werkudara, aku ngaturake panuwun dene kowe iso momong karo adi-adimu nadyan adimu kuwalon. Wah, Babu Madrim wis dadi kewajibanku. Kanjeng Rama, kula nderek paduka Kanjeng Rama. Kula boten saged gesang menawi boten sinanding paduka Kanjeng Rama. Werkudara, Pandhu bapakku piye? Arjuna wonten paring adhawuh. Kembar, nadyan pun Rama semanjing ana ing kawah Candradimuka, nanging pun Rama tansah bisa angulatake kelawan laku jantraning atmajaning Prabu Pandhu. Tetela lamun sira mujudake sawijining putra ingkang bisa njunjung kelawan derajating wong tuwa, bisa mikul dhuwur mendem jero kelawan wong tuwa, ngerti ya nggih? Swarganing wong tuwa kuwi
lamun to nyumurupi anak tansah mastuti dawuhing wong tuwa, tansah nengenake tumindak ingkang becik sarta nyingkiri tumindak ingkang ala lan tansah bisa netepi kelawan tetembungan migunani tumraping liyan kanthi cara mengkono nggono urip ning alam padhang ora muspra undu-unduane inggir Bratasena lan Arjuna apa dene kembar. Swa kang layon tenya ilang kang memanise wadananira layu kumel kocam ranyo maratani kong bilahing Mastonomo Sidam Skaring Bawana langgeng Pandhu ibu kulun wonten timbalan ing Adawu Madrim wonten timbalan pukulun sayekti ulun praptana ing kawah mung netepi kelawan pamutayat moja kita Pandhawa 5 cacahe ing wektu dina iki kepengin nyuwargake kelawan kita lan garwa kita lan ngerti ho Pandhu dina samangka kaya wis rampung sarta wis tuntas nggon kita nyaur kelawan piutang kita nalika urip ana ing alam padhang kaya wis trep lamun kita munggah ana ing kasuwargan mula wektu dina iki sineksenat mojo kita ing padha mapan ana ing kawah kita Pandhu lan Madrim mulun nunggahake ana ing swarga Nurkastuba nggir Pandhu apa dene sira Madrim. Ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan dene paduka pulun sampun kepareng netepi sarta minangkanipun dados pamuthaipun para Pandhawa nanging Arjuna sapungkur kita saka bali marti kundha manik manjing telenging kawah ngerti yo kadang kita ya kuwi sipun Dewa ngamuk punggung Suratamtaha awujud yaksa. Mula wektu dina iki ulun pasrahke kelawan jeneng kita nggon kita ngendhake kelawan kamurkane kadang kita ya kuwi sipun Dewa ayo kongsi gawe geger kayiwangan Janaka kula dilenggah prayogi pukulun. Anggro sesumbar lindho bumi kunjing kumaludha guntur ketup Bathara Guru kowe tak oyak saka ing kayiwangan medhun ing jagat monggo adhiku kabeh durung katon metu saka ing kawah Candra Dimuka upama adhiku wis metu saka kawah isih padha urip dikeparengake urip ana ing alam padhang nanging ora bakal mung tekan semene nggonku ngapokke karo kowe arep adhiku isih padha urip nanging aku ora lega yen urung kae kapoke Sang Hyang Jagat Girinata.
Prabu. Kula aturi nyiramawi tirtaning kesabaran. Koko Prabu ingkang rayi tasih gesang. Monggo kula dirang racut kamurkan paduka Kanjeng Koko Prabu. Ora mung tekan semene. Iya samelu-melu iki perkaraku karo Bathara Guru. Suwun mbarep kudu sabar aja banjur murka kaya ngono mbarep. Wah penjangkaning Pandhawa wis lakon mbuh ora weruh sinuwun kula tremut. Nek Gusti kula Sira Prabu Tadiwa lajeng nganggunakaken cara kados mekaten menika sedaya menika mboten badhe rampung paripurna jenengan manten. Ngendikanipun ngendikan Ndara-ndara kula niku pun sami timbul. Ngoten. Pun sami sugeng mboten mlebet wonten ing Kawacandra Dimuka. Wah, aku ora bakal mung tekan semene. Kowe sapa? Lho, panjenengan supe kalian kula. Kula ingkang abdi Panala Gareng. Apa meneh kowe ming drajating Panakawan. Minggat ora? Ora sah ngelekke karo aku tak idak kowe modar dina iki. Nggih, dipun sekecaken anggenipun duka nang ngaten. Piye, Reng? Idak malah modar nesu tenane. Coba aku sing methuke. Pethuke ana. Iki Panakawan kok ting delaji ki ngopo? Isih 11 kurang seprapat. Kontrake 3 jam. Mula ya kudu rampung 3 jam. Upama rampung jam 11 kurang seprapat ra apa-apa mung kurang 15 menit ra masalah. Wah, ora kena kaya mengkono. Wis sampeyan iki ajeng ngrembug Bathara Guru napa ajeng ngrembug jam? Mediame kaya ngono. Wah, anggepe sampeyan iku kewajibane ngrembug Bathara Guru nek jam niku sing dadi panguwasane Petro ora sasa dadak aneh-aneh werna-werna ora. Petro, aku ora bakal nrimake mung tekan semene. Bathara Guru tanggung jawab karo kelakuane. Sabar to? Ora iso sabar. Kudu tanggung jawab kelakuane. Panjenengan saged sabar mboten? Saged sabar mboten? Nek ora iso sabar tak goleke mungsuh. Sapa mu? Lengkar iki. Barat ora. Kok iki Ratu Lungguh kok dijunjung. Nek mboten ngoten ndak ora. Wong geger kaya kene kok malah ngombe es krim. Es krim kae teh tubruk. Wah, kuwi malah teh tubruk kuwi. Rak suwe to lek ngombe nek teh tubruk kuwi. Ngapa Petro? Lho. Siapa iki? Lho, ora paling Nyai Darmaji. Lah nggih niki di ndake kampurkane. Men supaya ndang wujud Sinuwun Prabu Darmakusuma terus lakone paripurna. Minggir. Minggir. Aku takon tumandang nek kowe nang kono kuwi aku ora iso tumandang minggir. Ya. Pun, kayak paring pangandikan. Yai. Kula nyuwun pangapunten, Yai. Kula badhe nyuwun priksa. Ancas gegayanipun para Pandhawa nalika wonten sanggar pelanggatan menika kala wau menapa cobi? Yai gayuh kasuwarganing para Kanjeng Rama Prabu Pandhu. Waduh. Kowe tak plinteng sirahmu tenan lho, Petro. Ana ratu omong kok rene nggawa tekek. Kowe, ayo. Kowe lah. Kowe.
Edan tekek iki panjalmaning Dasamuka ya kok ngampun. Tak tutuk sirahe kok isih muni. Coba duyuhi sirahe. Aja. Ancasipun menapa? Gayuh kasuwarganing Kanjeng Rama lan Kanjeng Ibu. Kula caosi prisa. Werkudara Janaka tuwin kembar anggenipun dipun timbali. Angikhlasaken awakipun piyambak tumunten manjing wonten ing Kawah Candradimuka pinanggya kaliyan Paman Prabu Pandhu. Miturut pangendikanipun Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah Werkudara Janaka tuwin kembar dados paseksen. Sakmangke sampun pundhat lelampanipun ingkang Rama inggih punika Paman Prabu Pandhu lan Bibi Madrim. Paman Prabu Pandhu lan Bibi Madrim sampun dipun inggahaken wonten ing kasuwargan. Malah sakmangke Hyang Jagat Girinata sampun dada ing kalepatan, sampun dada ing kalepatan. Sampun dada ing kalepatan tumunten sakmangke nuwun sewu. Yayi kedah angracut kamurkanipun Yayi. Nek sampeyan ajeng tegel kalih kula Mang Tegel. Mang Tegel. Gegayuhanipun para Pandhawa sampun kasembadan. Sinuwun Prabu Pandhu pun nyuwarga kaliyan Dewi Madrim. Panjenengan kudu ngracut kamurkanipun. Kakang Semar, Nun. Aku wis omong kaya ngono mau. Sampeyan pun ngendika ngene iki lho. Wis. Sing duwe kewajiban ngendhake kamurkaning Sinuwun Darmakusuma sapa? Sing sago ngendhake kamurkaning Sinuwun Puntadewa sapa? Lho, Kakang Semar. Lah kok sampean disiki kula? Dianggep kula men ora ndek gawean. Oh, iya. Kabeh dirampungi Kresna, kabeh dirampungi Kresna. Men sampeyan jenenge saya mumbul, kaya saya mblesek. Ngono apa piye? Nek dem-deman nggih dem-deman, ampun sampeyan dhewe kaya ngoten niku. Apa ya, Pak? Lah men lho. Ora Sinuwun Kresna kok mundur pasuryane pucet. Semar ki ya iso ngendhaki kamurkane Sinuwun Prabu Darmakusuma kok dadak apa-apa Kresna, apa-apa Kresna. Wong kaya ngene iki ya butuh ekses e. Eksis nek ra ono sinyal tri. Tri nek ra ono sinyal triamin. Petro karo wong tuwa kok gedhek sirah ora. Kualat lho. Sinuwun monggo kula aturi ngracut kamurkanipun. Wah. Upama dudu Kakang Semar tak kira aku ora bisa ngracut kamurkanku. Ning gandeng Kakang Semar sak polah-polahe kok gawe guyu. Gawe seneng. Apa ana jamak lumrahe? Koko Prabu Sri Bathara Kresna kok diseneni Semar. Mongko ya terus mundur raine wagu. Piye? Waduh. Nang arep karo sirahe. Piye? Sajake kaya ngono kok piye? Ora aku ora kelakon rampung. Adi-adiku ndi, Kakah? Kula ayo. Suno supados rawuh mriki, Ndara. Prabu kula ngaturaken panuwun sanes kula ingkang saged ngendhaken kamurkanipun Yai Prabu nanging
Menawi mboten saking Kakang Semar mboten badhe Yayi menika saged wujud kados wingi uni Koko Prabu ingkang saged ngendhakaken sanes Yayi sanes. Nanging Kakang Semar Gong, jile bedile manuk ini kok. Wak tembake kok ngono kok glelangi Raja Majapahit. Wo, kae saben wong raine diundangake. Kakang Semar, lho. Lenggah nggih. Werkudara, nggih. Pun Kakang ngaturake panuwun dudu mung aku nanging Pandhawa 5 HP. Sing bisa nyuwargake lawan Babu Pandu lan Ibu Madrim. Inggih Koko Prabu sedaya Pandhawa. Sedaya Pandhawa klebet panakawanipun Yayi. Ugi klebet paduka Kanjeng Koko Prabu mboten kula mboten tumut-tumut. Bengi iki satru antaraning Sinundarawati karo Semar kok kaya le mungsuh. Nek ora tak ngonoke njur aku kira entuk nggon apa-apa kok Kresna, apa-apa kok Kresna. Semar ki dadi pamomonge gaweane apa? Ya gayane momong. Oh tak ketak dasmu kowe. Tak kira Semar ora. Duwer barang ya melu-melu. Werkudara ya ayo manjing kedaton. Mangke riyin Bathari Durga sak wadya balane nika. Wah, singkirke. Jaluk pangan. Wong Sukerta kudu tekaning pati bangsaning Baju Barat. Walah. Wah. Kakang Semar. Mbok wong tala sekolahane mengalih paduka Kakang menika paring pangan dhateng para Baju Barat weh. Bathari Durga. Mulih kowe. Mulih. Kula nyuwun tedha. Wah, pangan-pangan piye kene kowe kangelan golek pangan kok njaluk pangan. Kene iki wis kerepotan golek pangan. Ya mergo nggonmu nyebar anak buahmu sik jeneng COVID-19. Kalau sik jeneng corona kok sebar ngalor ngidur ngitan kulon mbuh bener mbuh ora. Nganti kowe kuwi nguasani warta mrana-mrana. Wah warta mrana-mrana kebuaki nganggo anak buahmu sing jeneng corona nganti kabeh do keweden kabeh do mbuh. Wah kahanane kaya ngene mergo saka diapurmu iki. Mati aku. Aku kula nek ditendang diantem mboten napa-napa ning ngampun siji niku Kakang Semar lho. Waduh. Ayo. Mati aku, mati. Waduh. Mati aku Kakang Semar. Mati tenan. Waduh. Modar kowe pokoke. Iki wis tak kei akeh tenan iki. Tak simpen akeh tenan iki. Tak toke sithik-sithik. Engko terakhir sak teleke. Mati aku Kakang. Aduh. Mati kabeh kowe.
Ben. Aduh. Wah. Iki kepiye iki? Ngentekake wektu reng. Iya. Wah, juan bakong panganane apa to, Kang? Jas ta? Jas ta? Ha iki pakan kirekku tak pangane. Oh, pakan kirike dipangan ora jiji. Bapak nganti kaya mendem ciu ya lho. Mergo saka gasmu sing gilani. Wah, sampurnake Ndara. Ndara sifat barat tiba papanmu dhewe-dhewe. sing jeneng kelakuane anak niku dadi katandha swarganing wong tuwa. Mula sing jeneng dadi anak niku iso ngajeni ali wong tuwa. Iso nywargake wong tuwa niku mboten kok perkara anak niku iso munjung saben dina menehi dhuwit utawa iso menehi ingkung gajah. Niku mboten. Arep iso menehi bondo karo wong tuwa iso menehi ingkung gajah kali wong tuwa nek kelakuane anak merusal medugal niku dadi neraka tumraping wong tuwa. Ning arep anak niku mboten dadi wong sing ora duwe. Ning nek iso uripe migunani tumraping liyan tur dasare kesasapan watak tata krama andhap asor unggah-ungguh ngajeni marang sak pepadane. Nggih niku salah sawijining kelakuane putra sing iso mikul dhuwur mendem jero karo wong tuwa iso nyuwargake kalih wong tuwa. Ya Semar. Kaya sing pun manglakoni niku. Sampeyan iso nyuwargake wong tuwa niku janjane mung dadi sanepa. Nek dijukuk lereke lelakon iki ming dadi pratandha sarta dadi kaca benggala. Nek wong tuwa iso mulya niku kabeh katandha saka kelakuane si bocah kok, Ndara.